Sebelum aku memulai sama harus di BPJS apa Gong? Hah? Harus di BPJS Gong? Lek BPKB anak aku kok sabetne ya. Mana aku lek BPKB? Iya bar ketilang iku ero. Nang. Ya. Sak dulit kang ketembe kangen iki. Pras. Sapa sing ngon pras? Sak dulit. Kok kok kono to? Perkon pras bareng. Sa. Oh kok pegel ngono lho karo aku iki. Oke. Enggak wajahmu pancen wajah megel nih. Sak dulit kang ayo bareng. Sa. Kita harus bareng-bareng.